Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wektale dereng patos malem. Udarane tansaya adem. Ning ngapunten jamaahe kathah sing rawuh nanging sing jawab salam kok rapati gelem. Jawabe melempem kaya kerupuk ayam. Monggo dijawab sirnyah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam ketutupan godhong kopi. Karena kita Arema asli, jadi kalimat cakep coba diganti boys, ngoten nggih. Godhong salam ketutupan godhong kopi. Jempolnya diangkat dong. Ulang tahun Arema tuh harus semangat. Godhong salam ketutupan godhong kopi. Sing jawab salam mugi-mugi diparingi lancar rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam lah kok ketutupan kelaras. Sing jawab salam terus sing ngangkat jempol tok mugi-mugi utangin ndang lunas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, punyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pini sepuh ingkang sangat kawula mulyakaken saha ingkang sangat kawula hormati. Dumateng sedaya panitia penyelenggara pengaosan wonten ing dalu menika ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkatnya ingkang kawula hormati. Dumateng seluruh tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat Desa Undaan ingkang kawula hormati. Ugi dumateng sedaya kemawon jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan. Nanging pangapunten tanpa mengurangi rasa hormat saya kula mboten saged nyebat setunggal-setunggal. Yang pasti yang hadir pada malam hari ini jamaah pengaosan. Selain jamaah pengaosan, jamaah tahlil rawuh, jamaah tiba, yasinan, waqian, narian, manakipan, torekotan, rotipan, burdan, bandengan. Mboten kesupen malih dumateng sederek-sederek Ansor, Banser, Ibnu, PPNU, Muslimat, Fatayat ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Tukang son, tukang terap, tukang foto, tukang syuting, tukang parkir, beda sineman, tukang sadayan sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan tentunya dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahin rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi sehat zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah, anak putune soleh solihah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah. Lek turah malih kenging damel nambahi tumbas omah. Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah. Lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing lewemul lan bengah-bengah. Lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah datang Makkah lan Madinah. Barokah ngaos lan silaturahmi menawi sampun wekdal kita dipun pundhut kalian Gusti Allah mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Para rawuh sak mangke jarum jam menunjukkan pukul 21:07
Niki tiang undaan niki lek ngarani jam 09:07. Kalau mau kula minggah pas jam 9, niki lagi dipun wiwiti ngaji, kinten-kinten niki maki panjenengan ngaos nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten, Pak? Jam 12. 3 jam. 3 jam. Ngapunten ten undaan menika biasanipun menawi wonten pengaosan ngaten napa pancene ingkang ngaos minggah jam 09.00 kedah mendap jam 12 sedaya ngaten pancene. Oh. Berarti ancene adate ngoten. Oh, paribasan mandap sakderenge jam 12 ngoten pripun? Oh, ya. Karep kula nggih mundhut mandap jam 12 nggih mboten masalah. Karena pada malam hari ini saya acara niki kan memang tanggalnya dipilihkan spesial. Nggih toh? Awale kan nyuwunipun siang. Ning lek awan niki nah waktune mepet. Kalau winginane acara wonten dalemipun Umi Ika, bapak-bapakipun kan mboten saged ngempal sedaya. Dados nyuwun acaranipun dalu, kersane bapak-bapak saged derek ngaos sedaya. Lak ngoten to. Akhirnya tanggalnya maju dapat di tanggal 11 Agustus. Kurang nggih karepe mandap jam 12 krana bengi niki acara namung ten mriki mawon. Ananging ada beberapa faktor yang masih belum bisa kita penuhi. Faktor yang pertama, kula nggih butuh ngaso. Lah nggih to. Keranten benjing-injing menika kula nggih wonten acara lintu yang lokasinya agak jauh. Manten ngoten. Faktor yang kedua, menawi panjenengan nyuwun rampung jam 12 pangapunten para panitia kadose mboten nutut ngaten lho. Maksudnya dananya gak nutut lek dijak buyar jam 12. Para rawuh ingkang kula hormati langsung kemawon kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan selawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi acara wonten ing dalu menika angsal ridhonipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Nuwun sewu kula kalih lenggah nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله
غار حراء تألى يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله Sallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang kula hormati, sak mangke monggo kita sinau sareng-sareng. Saderengipun kula pribadi Siska Farisadona nyuwun ngapunten ingkang agung bahwa niatan kami datang ke sini tempat tidak ada sedikit pun niatan untuk menggurui atau ngeminteri, tapi niatan kami datang ke sini tempat yaitu untuk belajar bersama-sama. Mudah-mudahan dengan niatan belajar bersama-sama, mangke menawi kita wangsul saking mriki panggonan boten namung beto berkat kemawon, nanging mugi-mugi sami beto ilmu ingkang manfaat dan mudah-mudahan kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Acara pada malam hari ini inggih menika menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448 Hijriah bersama warga RT 09 RW 03 Desa Undaan, Kecamatan Turen, Kabupaten, Provinsi, Negara, Benua, alam dunia, moso alam barzah. Alhamdulillah, para rawuh ingkang kawula hormati. Alhamdulillah niki sak mangke menika kan malam Rabu terakhir di dalam bulan Safar. Seringkali kita mendengarkan dengan kalimat malam Rebo Wekasan. Nah, ngoten to? Nah, niki sekedap malih kita menika melebat sasi ingkang istimewa, ingkang pundi sasi menika adalah sasi kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, tiyang mriki ngarani wulan Mulut. Bu, Pak, Nabi Muhammad menika sinten? Nabi Muhammad menika tulodo. Nabi Muhammad menika adalah contoh suri tauladan yang baik. Kanjeng Nabi Muhammad dipun dadosaken tulodo kagem kita sedaya khususipun umat Islam saalam donya. Bu,
Cinta napa mboten dateng Kanjeng Nabi? Cinta. Sayang napa mboten dateng Kanjeng Nabi? Sayang. Bukti cintai dateng Kanjeng Nabi kados napa kinten-kinten? Dengan sholawatan. Wonten ingkang ngendikan ingkang jawab taubatan. Lah ngoten to? Apakah cara membuktikan cinta kepada Kanjeng Nabi hanya dengan itu saja? Kira-kira. Apa dengan membaca sholawat saja kira-kira? Jenengan dipun tangleti kok sami mendel anteng-antengan. Napa kinten-kinten sing nganteng wangsul rumiyin? Menawi panjenengan sedaya kita sedaya cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad, monggo dipun jawab sareng-sareng. Kanjeng Nabi Muhammad menika dipun lairaken wonten kutha Makkah. Dinten Senin. Wonten mriki lek ngarani Senin Senan ngoten nggih. Oh, nggih. Senan. Tanggal 12. Bulan Rabiul Awal. Tahun Ibu-ibu jawab gajah kalih madhep kula sedaya. Atau tanggal 20 April tahun 571 Masehi. Abahipun Kanjeng Nabi Muhammad asmane sinten? Sinten Pak? Sinten Bu? Jenengan jawab kok modele koyo nang kancane dhewe. Abdullah ngoten. Lah ten abahe Kanjeng Nabi lah kok padha jambal iki piye to? Ya nuwun sewu, dateng abahe Kanjeng Nabi niki pun jambal Sayyid Abdullah ngoten lho. Sayyid niki bapak utawi tuan. Lah kok jawab Abdullah ngoten nek. Mbah-mbahe sing sepuh-sepuh kadang lek rapati cetha dolah ngoten lho. Sayyid Abdullah, ibunya bernama Sayyidah Aminah. Lho niki. Tirose kala wau cinta nang Kanjeng Nabi, tirose sayang nang Kanjeng Nabi, tirose terlope-lope kali Kanjeng Nabi, tapi dipun tangleti keluargane Kanjeng Nabi kadang rapati hafal. Arepe jawab abahe Kanjeng Nabi asmane sinten ngono kadang ya isik tolah-tolah kiwa tengen ngarep buri. Arepe tanglet ibune Kanjeng Nabi asmane sinten ngono kadang ya isik mikir saw. Pertanyaan kula gantos, ibu-ibu datang garwane cinta napa mboten? Jujur. Ibu datang bapak-bapak cinta mboten? Sayang napa mboten? Sayang. Bapak datang ibu cinta mboten, Pak? Bapak jawab ngaten iki dari hati napa kepaksaan? Bapak ten ibu tirose cinta, bapak ten ibu nggih sayang, Pak. Sayang saestu nggih, Pak nggih. Masya Allah istimewa. Ibu menawi cinta saestu dateng bapak, menawi sayang saestu dateng bapak, jelase kan dateng asmane mara sepahe nggih hafal krana cinta. Biasanya lek wong cinta, jenenge keluargane diwapali. Nang bojone cinta, nang jenenge maratuwa lanang apal, maratuwa wedok apal, dulur-dulur IP yo apal, ponak-ponakane apal. Misale ana tanggane ngomong, "Walah, sampeyan iki tibake mantune Pak Jumakir ta?" "Nggih, leres." "Kula mantune Pak Jumakir." "Lek ngono, putune Pak Jumat." "Nggih." "Kula putu mantune Pak Jumat." "Pak Jumat kae bapake sapa?" "Jumadi." Jadi mantune Pak Jumakir, putune Pak Jumadi, putune Pak Jumat, buyute Pak Jumadi. Napa kok apal? Krana diapali. Apa kok diapali? Krana cinta. Dadi cinta ngapali kabeh keluargane wong sing dicintai, sampai sak ponak-ponakane apal sedaya. Saking cintane lho kadang nganti nang tangga-tanggane bojone do apal. Nggih napa mboten? Lah niki mature panjenengan kala mau cinta sayang dateng Kanjeng Nabi. Tapi yang menjawab nama-nama keluarganya Kanjeng Nabi hanya sebagian orang saja. Padahal
mulai alit kita sudah diperkenalkan lewat musola-musola, lewat panggon-panggon ngaos, lewat masjid-masjid, lewat sekolah-sekolah, sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad, bahkan juga sering dilantunkan oleh bocah-bocah sak mangke ten panggon-panggon ngaji, lek mari adzan biasanya diwaca pujian Abdullah nama. Monggo sing kompak. Abdullah nama Aminah Abdul Muthalib. Kakek napa paman? Kakek napa paman? Paman napa kakek? Dipun tanglet ingatan lepun rodok belidru. Abdul Muthalib. Langsung sing jamek wong telu. Abu Thalib. Khadijah. Fatimah. Akhirnya tulah-tuleh. Sing Fatimah iki sing bojone apa anake ya? Niki jadi monggo cinta saestu dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Tiyang niku lek cinta jelas yo apal marang asma-asma keluargane Kanjeng Nabi, mboten namung ngapali asmane keluargane Kanjeng Nabi kemawon, mboten namung dengan membaca sholawat saja, ananging tiyang niku lek cinta jelas sami kersa nglampahi napa ingkang dipun perintahaken kalian Kanjeng Nabi, tur kersa nindakaken napa ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika manungsa pilihan. Kanjeng Nabi Muhammad menika manungsa ingkang paling dipun cintai kalian Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad menika manungsa ingkang mulya, ingkang istimewa. Monggo tindak lampahe Kanjeng Nabi menika monggo dipun dereki sareng-sareng. Kersanipun napa? Kersanipun kita sami angsal syafaat, angsal pitulung saking Kanjeng Nabi Muhammad, kersane kita saged dados manungsa ingkang slamet donya dumugi akhirat. Gusti Allah niku dateng Kanjeng Nabi Muhammad cawintae pal. Bahkan Bapak Ibu, sebelum Kanjeng Nabi Muhammad diciptakan kalian Gusti Allah, asmanipun Kanjeng Nabi Muhammad menika sampun tertulis, sampun terpampang nyata, dipun serat wonten ing cagak-cagak ugi lawang-lawangipun swarga. Saderenge Kanjeng Nabi Muhammad diciptakan, asmane Kanjeng Nabi Muhammad menika sampun nemplek, sampun wonten ten lawang ugi cagake swarga. Apan wonten tulisan Allah, sampinge mesti wonten tulisan Muhammad. Nah, lajeng wonten ingkang penasaran. Gae lo tulisan ning sandinge Allah iki asline sapa? Akhiripun dipun jawab, tulisan ning sandinge Allah ya kuwi kekasihe Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad iki manungsa pilihan, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad kuwi sok bakalan diciptakne dadi rasul pungkasan. Mangkane wonten namine sholawat Jibril. Sholawat Jibril menika juga diciptakan sebelum Kanjeng Nabi Muhammad diciptakan. Yang membacanya pertama kali yaitu malaikat Jibril. Apa kok diarani sholawat Jibril? Keranten ingkang naos pertama malaikat Jibril. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Gusti Allah ugi malaikat mau sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad krana Gusti Allah cintae pol-polan. Malaikat Jibril ugi cintae pol-polan. Ning awake dhewe iki menungso sing nyata-nyata akeh dosane. Awake dhewe niki menungso sing ina, awake dhewe niki menungso sing kadang seneng kakean polah, ngono kadang dikongkon maca sholawat ae angele ora karu-karuan. Jare cinta nang Kanjeng Nabi, jare sayang nang Kanjeng Nabi, ning saben dinane iki lho dikongkon maca sholawat ngono kadang lek iling ya maca, ora iling ya ora diwaca babar blas. Nggih napa mboten? Bu, halo. Pendinten mau sholawat. Biasane sholawat napa? Sholawat Jibril. Paling kathah sedinten sedalu ping pinten? 100. Alhamdulillah menawi panjenengan kersa maos ping 100. Masya Allah mugi-mugi istiqomah. Dene paribasan wonten ingkang taksih dereng saged maos, sabibaripun acara dalu menika mugi-mugi dipun paringi hidayah dhateng ngarsanipun Gusti Allah, saged menembuhkan rasa cinta saestu dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, maos sholawate saged istiqomah. Bu, halo. Selain sholawat Jibril, biasanipun ibu-ibu menika ugi apal sholawat napa mawon? Sholawat nariyah. Allahumma sholli kamilatan taman ala Muhammadi tanhallu bihil watan وتقضى وتنال وحسن الخواتي ويستسقى بوجهه وعلى وصحبه في كل ونفس بعدد Alhamdulillah sallallahu ala Nabi Muhammad. Niki wau apal sedaya nggih. Mboten namung ibu kemawon bapak nggih hafal nggih Pak nggih. Masya Allah istimewa. Menawi sedaya sami apal ngoten niku bendinten nggih diwaos. Jujur. Bendinten diwaos napa mboten sholawat nariyahipun? Oh kadang-kadang. Sing maos kalih sing mboten kataan sing pundi? Sing mboten. Napa kok angel maca sholawat nariyah alasane napa? Oh kesuwen. Jujur kok. Ana sing jawab kesuwen, ana sing jawab kedawan. Berarti mau sholawat nariyah niki kesuwen, mau sholawat nariyah kedawan. Mangkane daripada kesuwen tur kedawan, ya Allah, ngadang ora maca sholawat babar belas. Nggih napa mboten? Ning pangapunten Ibu, menawi ngapali lagu TikTokan ngoten kesuwen napa mboten? Kedawan napa mboten? Misale panjenengan kula tes, gaspol digaspol lho toh langsung ngapal. Lek tak terus refe kicau kicau lek nang lagu-lagu senadyan to lagune dawa ya Allah ngapaline sedina dur ora krasa ya ora kesel babar belas. Dibolan baleni nganti saapale
Sholawat nariyah akeh sedo apal ning dikongkon maca jarene kedawan wonge ya teka. Kinten-kinten sing sering ngaten iki tiyang jaler napa setri? Bu, bapak-bapak mandel riyen bapak mboten usah jawab. Biasanya tiyang jaler napa setri? Sing jarang maca sholawat nariyah jaler napa setri, Bu? Sing seneng tiktokan jaler napa setri? Menawi wonge teka lungguh ten ngarep ten tengah napa ten mburi? Oh ten ngajeng. Ngapunten menawi ten ngajeng wonge ten ngandhap napa ten nginggil? Oh ten nginggil. Sing nginggil iki kan ana wong telu. Jujur mawon tiyange ten pinggir tengen tengah napa kiwa? Wonge ning tengah. Kacamataan. Suwun. Lah bunyai kok dadekne wadel iki lho piye lho. Panjenengan paribasan, panjenengan hiburan, panjenengan ngapali nyanyi-nyanyian mboten napa-napa. Ning aja nganti ngalahne cintane awake dhewe nang Kanjeng Nabi Muhammad sholawat dhisikno. Masa ora isin, wong Gusti Allah kemawon lho cinta nang Kanjeng Nabi. Gusti Allah mau sholawat, malaikat mau sholawat, masa awake dhewe jarene cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad, awake dhewe menungso sing ino kakean dosa, ngono kok si aras-arasan maca sholawat. Makane wujudkan cinta saestu dhateng Kanjeng Nabi, wujudkan rasa sayang saestu dhateng Kanjeng Nabi. Kersane awake dhewe dados tiyang ingkang slamet donya dumugi akhirat. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mewujudkan rasa cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad tidak hanya dengan membaca sholawat saja, tidak hanya dengan memperingati acara Maulid Nabi saja, tapi kita juga harus bisa melakukan apa yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad menika piyantunipun Masya Allah manungso ingkang sae akhlakipun. Kanjeng Nabi Muhammad menika manungsa ingkang sae budi pekertinipun, manungsa ingkang istimewa tata kramanipun. Mula lek awake dhewe ancene cinta nang Kanjeng Nabi, monggo tata krama niki sami dijaga. Aja senengane dadi menungsa sing kakean po. Halo, monggo sing semangat, aja dadi menungso sing kakean po, aja dadi menungso sing kakean ting, bene uripe barokah. Akhlak niki utama, akhlak niki busana kita. Sak ayu-ayune rupa, sak ganteng-gantenge rupa, tapi lek ora duwe tata krama, mula ayu karo gantenge ora ana artine babar blas. Leres napa mboten, Pak? Saumpami nuwun sewu panjenengan duwe rupa manten-manten panjenengan ngerayat gek mung bondo ayu tok. Diajak bojone mulih marang negarane, mulih marang desane sing lanang. Manten-manten panjenengan ning desane wong, panjenengan iki wong wedok lah kok senengane petiti. Nang mara tuwa senengane nyentaki, ngomongi senengane nyengol, bengak, ra cocok karo atine kadang seledat, pencak, pecocak, ngono kadang yono sing semon. Napa kinten-kinten mara tuwa arepe sanjang nang anak le bojomu ayune le ora kira. Paling mara tuwa ngomong walah nak mbok bojomu iki pimpinan sing genah.
tata kramane nak tolong didandani, dijogo. Eman ayune nak, lek bojomu iki tata kramane ora melu ayu. Bapak iki nak ndek kampung kene iki dadi sesepuh nak. Bapak isin paribasan mantune bapak iki tinggahe gak karu-karuan. Iya lek tepak nang bapak era pati masalah. Tapi lah lek nang wong liya nak. Bapak ngandani wong liya entek ngamek kurang golek. Mosok mantune bapak dhewe pecicilan biayaan pencilaan kaya ngene malu. Bapak wisin. Bapak kaya gak duwe ungap nak. Bapak kaya gak duwe rai. Raine napa Bu? Bapak kaya gak duwe rai temenanan. Mosok wingi lho. Jenenge ana bapak awakmu budal nyambut gawe, bojomu nyapu ndek latar, ana wong lanang tangga liwat lah kok bojomu gawe parian. Ya napa tirose, Pak? Pir kecepir mrambat pinggir rembong, cahaya mampir mumpung ndama kosong blong rane uwong. Bapak isin. Ngapunten, kinten-kinten ten undaan tasik wonten napa mboten model mantu kados ngaten. Hah? Alhamdulillah mboten wonten. Maksudnya mboten enten sing ngaku. Lah niki lho sak ayu-ayune rupa lek ora duwe tata krama, ilang ayune. Ayune rono nilaine babar blas. Mongko napa ingkang dipun tindakne kalih Kanjeng Nabi niki monggo kita lampahi sareng-sareng. Akhlak niki nomor 1, tata krama nomor 1. Mulai sing ngerti sopan santun. Nang wong tuwa tindak tanduke sing sae. Nang wong tuwa monggo basa, maratuwa monggo nggih basa, nang bojo nggih monggo basa. Napa Abu? Kesuwen. Sik to, Pak, halo. Ten mriki ibu-ibu sami basa mboten, Pak? Belas. Dadi sak undaan niki wong wedok mboten enten sing basa belas nang lanang. Ya Allah, Pak kok nggih tasik dingu to, Pak. Lah nggih niku. Dateng tiyang sepuhe kudu basa, mara sepah kudu basa, nang garwa kudu basa. Lho niki tata krama lho, Bu. Niki akhlak lho, Bu. Tapi pancene jaman sak mangke. Ngapunten, akeh wong Jawa sing ilang jawane. Nggih napa mboten? Nang wong tuwa ya ora ngerti unggah-ungguh, nang wong tuwa ora ngerti tata krama. Nang wong tuwa he, pemaneh nang bojo. Benten kalih jaman rumiyin. Jaman rumiyin menika senaosa nedha dahar niki mboten patos sekeca. Ananging menawi garwa nyepakaken kelawan manah ingkang ikhlas basa ingkang sekeca. Wong zaman biyen rumah tangga niki awet-awet kan ya merga bojo iki saling menghormati. Saling menghargai tata kramane sami-sami sae. Mas yo mangan zaman biyen karo sego pugung. Jangan bote. Oh keseretan. Oh. Loh didudui lah kok iki mau kula kan ngomong jangan bote, berarti botene dijangan, Pak. Nggih, kula niki tasik kemutan, zaman rumiyin, zaman kula tasik alit niki kula tasik nututi, Pak, nedha sego pugung. Bote dijangan, enak. Dirisi kotak-kotak, dicampur karo kerombang sing jare wong saiki pangane babi. Enake gak karuan. Paribasan zaman rumiyin nyepakne kanggo bojo. Sego pugung jangan bote. Sambel terasi, tapi cara nyepakne niki ndamel basa ingkang sekeca, tata krama digawe. Bojo mangan konoan ngoten niku wau, mangan sambel terasi, mbote, tur sego pugung rasane bagaikan mangan spaghetti. Tenan. Sing wedok ngomong, "Kang Mas menika sarapanipun sampun sami cumepak."
Kok ya pada protes kabeh to. Lah niki Kang Mas monggo menika sarapanipun sami cumepak. Mulai injing kala wau sampun kula masakaken menika sekul pugung. Menika sayuripun wonten sayur mbodhe Kang Mas. Menawi panjenengan ngersakaken pedes kula sampun kula sambelaken terasi Kang Mas. Monggo menika kula leraken rumiyin. Maksudnya segone iki mau kan panas. Kula leraken rumiyin menika unjukanipun menika kopinipun menika toya pethakipun Kang Mas. Monggo dipun sekecakaken sarapan injing menika. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung Kang Mas. Wong wedok tata kramane sae, akhlake sae, Pak. Panjenengan saumpami nggadah garwa kados ngaten tambah cinta napa mboten, Pak? Sing jawab kok iso ibu iki piye ta? Pak, jenengan tambah cinta napa mboten lek bojo duwe tata krama, Pak? Cinta, tambah sayang napa mboten, Pak? Sayang wong lanang tambah cinta, tambah sayang belanjanan munda. Lho lak ngoten to? Tenan masih mung mangan jangan bote tapi lek wong wedok duwe tata krama wong lanang tambah cinta menene belanjanane diundaki. Gae kok wedok pada protes kabeh iki piye to? Zaman sak mangke Mas yo panganan do enak-enak, sego putih wis jarang ana sego jagung, jarang ana sego tiwul, apa maneh sego pugung. Manganan meh kabeh rata. Wong duwe wong ra duwe niki zaman sak mangke mangane padha. Nggih napa mboten? Mangane sego putih, kadang yo ayam, kadang yo daging, iki kadang yo wis meh bendina. Mas yo ora masak dhewe, kadang yo sik diteri karo tangga. Lho lak ngoten to? Zaman sakmangke ana ayam bakar, ana dendeng ragi, kadang ya ana rawon, kadang ya ana gule. Tapi cara bojone niki nyepakno karo mecucu. Wong lanang sadurunge mangan niki wis wareg ndisiki. Nggih mboten, Pak? Karena cara pelayanannya akhlake kirang sae. Sing lanang tekok, "Bu, masak apa?" Sing wedok jawab, "Mbok ya deloken kono nang mburi." Tekok tok ae. Awak kesel ra karu-karuan. Sembarang takokne. Sing lanang jawab meneh, wong ya mek tekok ngono lho mosok keliru. Ya keliru. Sing wedok semaur neh. Keliru ngono, keliru. Wong sembarang ya dicepakne ning pawon ngono ya dibuka. Mau ya cilik. Walah Bu, sampeyan kok beda kaya biyen. Biyen sik manten anyar kabeh dicepakne. Aku tanpa njaluk ya wis sampeyan lerne. Lho, sego mau iko lho. Sego lek panas iki wong lanang langsung ngemplok apa ya ora mungah-mungah. Hahaha piye. Saiki gur aku tekok ngono kok ya wis mbok sentak-sentak. Ya ora nyentak, lanang kulino. Akhire wong lanang ngarepe mangan di omah kurang nyaman krana disentak rumiyin. Zaman sakmangke akeh wong lanang sing luwih seneng mangan marung. Begitu marung ya wis keliru neh. Takoni sing lanang, "Mene masak apa, Bu?" "Rasa masak, mangan ning warung kono." Kene nyepak-nyepakne bendina, wong lanang ndi ana ngregen-ngreganine. Mbok yo panganane sing wedok, masak-masakane sing wedok mbok ditiliki. Jare sing lanang, "Walah Bu, kok ya keliru neh." Keliru. Ancen sampean iki keliru tok. Mari ngono bengi sing lanang ngomong, "Bu, pijetono Bu awakku Bu, ora penak rasane." Sing wedok ngomong, awakku dhewe rasane ting trencem kok mijete." Nggih napa mboten? Padahal zaman manten anyar sing lanang kae sambat, "Duh gulu koyo cengeng." Waduh karo sing wedok langsung dijukukne remason lenga putih tur hand body. Peluruti titik-titik. Sakniki begitu sing lanang ngomong awak ting terencem karo sing wedok disentak kongkon mijeti jarene awake lara kabeh padha wae. Lho niki lho. Zaman sakmangke niki sampun minim akhlak. Bisa kita menolak apa yang suami kita minta tapi pakailah bahasa yang enak didengar.
Sekiranya bahasa tersebut tidak menyakiti hati suami kita. Sing lanang kok ngomong, "Bu, pijetono." Lek panjenengan kesel, panjenengan kantun jawab, "Pangapunten, Kang Mas." Repot wis repot, tundakane jan repot tenan kok. Lek neng gunung, lek neng ndi jenenge Gondang Legi ya ngono kuwi Gondang Legi. Gondang Legi paribasan ana wong lanang ngomong, "Dek pijetono." Wong wedok kesel, Gondang Legi njape, "Pangapunten Kang Mas. Kula nggih kesel pol niki wau. Pangapunten menawi kula dereng saged mijeti panjenengan dalu menika. Ning insyaallah benjang pijetanipun kula dobel Kang Mas." Gondang Legi. Paribasan Gondang Legi kok ana wong wedok jawab, "Oh, aku ya kesel." Langsung karo warga Gondang Legi kongkon pindah nang undaan. Niki mula akhlak nang bojo, nang wong tuwa, nang maratuwa, nang guru nggih ngoten. Nang guru akhlak ayo padha dijaga. Guru sudah membimbing kita berjuang kados ngoten, Masya Allah. Zaman sak mangke kadang taksih wonten mawon murid sing rapati duwe tata krama marang gurune. Zaman biyen menawi ketinggal guru dugi tebih ngoten, ya Allah wis ndredeki ra karu-karuan. Ana guru mlaku sak kelebatan ngono, ya Allah sikil kaya wis ngeplek. Nggih napa mboten? Melampah dateng ngajenge guru ngoten, melampah kalih mbungkruk. Zaman rumiyin mboten wantun mirsani wajahe guru, dingkluk mawon. Niku zaman rumiyin. Bahkan menawi wonten guru rawuh disiki ngoten, "Buh, murid iki wis wedine gak karuan." Sampai zaman kala rumiyin niki murid niki rebutan malikne sandale guru utawa sepatune guru. Iku murid zaman rumiyin. Zaman sak mangke jarang kita temui model-model murid kados ngaten niki. Ya senaosa isih ana paling ya 1 2 3 4 5. Nggih napa mboten? Zaman sak mangke ngono kadang ketemu gurune kayak ketemu besti. "Halo, Bro." Ya Allah. Ketemu guru ngaji ngaten sing suwe ra ketemu gek gurune wong kuno ngono. Balik, mek ngono tok ketemu ning dalan. Takoni karo kancane, "Sapa kuwi?" "Iku ngono mantan guruku sik cilik biyen." Guru dianggap mantan. Zaman biyen bingung malekno sepatune yaine, sepatune gurune. Zaman sak mangke mulai sekolah gurune bingung goleki sepatune. Tibake sepatune gawe sepak-sepakan murite, siji ndek lor, siji ndek kidul. Lek ora ngono kadang sandale gurune digawe gawange bal-balan. Zaman rumiyin kepingin oleh barokahe guru, bingung malikne sandale utawa sepatune gurune. Pramila saking menika Bapak Ibu, niki tugas kita sebagai orang tua. Monggo jadi orang tua menika jangan sampai kita ini kalah kalian anak-anak. Ayo mendidik anak cucu kita agar menjadi anak cucu yang berakhlak. Menjadi anak cucu ingkang gadah sopan santun, tata krama, andhap asor dateng sedayanipun manungsa. Keranten seperti inilah yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad datang tiang ingkang luweh tua menghormati. Datang yang usianya lebih muda menyayangi dan menghargai. Hati niki ayo tata krama padha dijaga. Pawalingku kanggo sira ngabektiya marang sing kuwasa, tindakno perintah agama yen kepingin uripmu mulya. Niki wau lagu napa Bu? Ya toh, do hafal langsung toh. Uripe sing ati-ati ngabakti marang Gusti Ilahi Rabbi. Do manuta marang Gusti uga nglampahi sunahe Nabi. Tur sing sregep nggonmu ngaji bene slamet dunya akhirate. Sallu ala Nabi Muhammad.
Muhammad. Ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad boten namung akhlakipun kemawon ingkang kedah kita pirsani tur kita dereki. Ingkang nomor kalih ingkang kedah kita dereki tur kita lampahi inggih menika perjuanganipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad dalam hal berjuang, Masya Allah luar biasa. Napa malih berjuang bela agama Islam. Perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad istimewa. Kanjeng Nabi Muhammad berjuang niki mboten kados kita sedaya, mboten kados kita sak mangke, Pak Bu. Perjuangane Kanjeng Nabi Muhammad ngantos mboten saged dipun sampaiaken malih saking istimewane. Mula jenenge wong berjuang ya sara. Jenenge wong berjuang ya loro kabeh. Jenenge wong berjuang mesti resikone kadang ya difitnah, nggih napa mboten? Kadang ya diadu domba, kadang ya dikhianati, kadang ya dielek-elek ngalor ngidul ngarep mburi. Leres napa mboten? Apakah Kanjeng Nabi Muhammad berjuang berhenti sampai di situ saja? Mboten. Kanjeng Nabi Muhammad tetap berjuang bela ning dalane Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad bela ning dalan sing bener dan Kanjeng Nabi Muhammad yakin yen awake dhewe mbela kebenaran bakalan oleh ridhone Gusti Allah. Ugi sakmangke kita bertepatan dengan bulan Agustus, yang mana bulan Agustus itu adalah bulan kemerdekaan negara kita Republik Indonesia tercinta. Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kita raosaken niki nyoto-nyoto nikmat, nyoto-nyoto rahmat pitulung saking Gusti Allah. Ananging Gusti Allah menika maringi kemerdekaan dateng kita sedaya. Niki mboten moro-moro dikekno cuma-cuma. Mboten kemerdekaan yang negara kita Indonesia dapatkan atau negara kita raih menika sanes kemerdekaan sing moro-moro dikekne nyoh Indonesia merdeka mboten. Ora moro-moro dirasakne bim salabim abragadabra kaya sulapan mboten. Tapi kemerdekaan yang kita rasakan pada saat ini juga betul penuh dengan perjuangan diraih kanthi ikhtiar ugi berjuang. Leres napa mboten? Para sesepuh-sesepuh kita menika estu-estu nglampahi napa ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi berjuang juga dengan cucuran keringat, bersimbah darah, penuh fitnahan, cacian, hinaan, maki-makian, para syuhada, para mbah-mbah kita, mbah-mbah sepuh kita, para pejuang-pejuang negara Indonesia juga merasakan hal yang sama dalam memperjuangkan negara kita tercinta ini. Pramila saking menika kita kedah pirsa bahwa kemerdekaan niki mboten kok moro-moro gratisan niku mboten. Ananging kemerdekaan menika kanthi perjuanganipun para pahlawan. Kemerdekaan menika kanthi perjuanganipun para syuhada, para ulama ingkang pundi rumiyin nderek merjuangke kemerdekaan negara kita Republik Indonesia. Sak mangke monggo kita syukuri sareng. Bu, Pak, kinten-kinten kita menika sampun dados manungsa ingkang bersyukur saestu napa dereng? Halo. Kinten-kinten kita sampun dados menungso ingkang syukur saestu napa dereng. Menawi negarane Indonesia wis nyata-nyata merdeka tapi kadang menungsone dijak merdeka. Wangel. Padahal ramelu perang, padahal ramelu soro, awake ramelu digebuki, ramelu kena bedil, ramelu kena meriem, ramelu loro kabeh. Ngono lho kadang dikongkon tandang lho, kongkon tandang masang gendera lho kadang yo sik. Nggih napa mboten?
Dikongkon ngecat pelonto kadang yo sik semoyo. Diparani karo RT, dijak rijek-rijek, gugur gunung, ngono kadang ya malah RT-ne dimusuhi. Ning kene ya ana ngono kuwi. Wonge ya teko. Bene ben krasa. Lek negarane wis merdeka mulai tahun 1945. Nanging kadang menungsone zaman sak mangke ya Allah diajak merdeka ya Allah malah kakean pola. Angele ora karu-karuan. Masang gendera, masang pelonto, ngeceti ebuk sik semoyo. Lek dielingne ya Allah malah ngejak tukaran kadang malah petentengan. Nggih napa mboten? Terkadang ana mung sing bagian ngongkan ana meneh sing mung bagian usul. Benon apa-apa usul. Arepe pitulasan usul. Arepe pengajian usul. Arepe ana acara ning kampung usul. Mung usal. Kongkon tandang dhewe ora gelem. Ngadang ana sing jawab, kan usul iki termasuk sebagian dari perjuangan jare sapa? Wong usul tapi ra gelem tandang hati-hati. Wedine sok dikabarkan mati dalam keadaan usul. Modele bapak kok nuwun sewu guyu kali penuh bahagia ngoten to, Pak. Niki kemerdekaan negara kita Republik Indonesia, merah putih menika berkibar niki melalui korban tetesan keringat, cucuran darah. Jadi kemerdekaan menika bukannya hadiah niku mboten, semuanya itu dengan penuh perjuangan. Lah nggih to? Leres napa mboten? Kemerdekaan bukan moro-moro kaya sulapan ngoten mboten. Ora bim salah bim abragadabra niku mboten. Tetapi kemerdekaan yang kita nikmati saat ini menika ditegakkan di atas untaian air mata. Di antaranya malah cucuran keringat, genangan darah dan pengorbanan nyawa-nyawa orang-orang tua kita yang kadang mereka tidak sempat menikmati kemerdekaan sak menika. Nggih to? Kula menawi iling zaman kula tasih alit rumiyin. Mbah kula ketika tasik sugeng, Mbah kakung Mbah Putri ketika tasik sugeng. Tiang-tiang rumiyin niki lek jagongan niki sing diomongne lek masalah perjuangan. Lek gak ngono zaman Jepang, Gestapo. Kula nganti apal. Ketika Mbah kula nostalgia kalih Mbah Putri, lek nerangne. Nduk, zaman biyen ki sara nduk. Zaman ketika kakung iki perang. Kakung kadang melayu nyuk nganti kakung kecemplung sapi teng. Terus das pundi ngoten niku Kang? Ya wis ora masalah ngono kuwi. Krana wedine diuber karo londo. Lah napa kok wedi Kang? Lah kene kan ora duwe senjata apa-apa. Senjatane awake dhewe, senjatane wong Indonesia ku mung bismillah sholawat karo bambu runcing. Lah kono lho senjatane wah meriam bom bedil kek bedile gede-gede. Lho saestu. Indonesia dijajah londo pinten tahun, Pak? 350 tahun. Dipun jajah Jepang pinten tahun, Bu? Bu? Pinten? 3? Pinten? 3,5? Ya Allah, Indonesia menika dipun jajah kalian negara-negara lintu bukan waktu yang sebentar. Waktu yang sangat lama. Ananging para pejuang kemerdekaan negara Indonesia, Republik Indonesia, yo semangatnya Masya Allah, semangat 45. Dari inapa ingkang dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi, dari inapa ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi, wong berjuang insya Allah kali Gusti Allah bakalan diparingi kenikmatan kebahagiaan dunia dumugi akhirat. Berjuang dengan cucuran keringat, dengan cucuran darah. Sing didepi ya Allah, senjata-senjata kaya ngono kuwi, bedil cetiu. Lho. Apa ora medeni?
Mulai teko isor teko ndukur kabeh senjatane do lengkap. Meriam bom ciu. Boom. Jenengan pun menang nang ngarepe salon pas. Mungkin masa akan gendang telinganya. Sementara Indonesia senjatane nopo? Indonesia senjatane bambu runcing. Halah, mung pereng niki lho disigar. Pereng niki lho diseset nggih lho. Napa sih bahasane niki? Dilencingi, pereng dilincingi. Mari ngono diwiriti. Diwaosaken sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Diwacana takbir Allahu Akbar. Langsung londo karo Jepang kena metenge. Loh. Ya Allah. Lah kok ning ngarep ngomong gak kesel lah Bu, jare. Ya halah, ya asline ngene iki ya kesel yu, terus terang kau wesel. Ini kan ya bot-bote aku mau kan ya ngungak ning omah iki ning daringan niki kan ya beras iki dontek. Ki aku ya duwe anak cilik iki mang pempes ya kari loro lho, Mbak, temenan. Bumbon-bumbon ya kari titik. Mula ya pantes ibu-ibu menawi ngendikan gak kesel lah. Bu ya kesel lah asline ya kesel. Tapi kan ya berjuang kuwi mau. Lah sing ngapunten sing namung nguasaken mawon kan kesel ya pemanah sing ngene iki ngono. Lek masalah kesel ya kesel ning kan ya kuwi mau ya. Allah, mbah-mbah kakung menawi cerita kados ngoten niki asline ya semendel ning ati. Awake dhewe sing kari ngraosaken tanpa nderek perang, tanpa loro kabeh, tanpa keplayu-playu. Ngono kadang mengisi kemerdekaan kok karo sak penake dhewe. Kula ngatos kemutan sanget almarhum Mbah Kakung kula niku jaman kula alit niki lek ngudang kula niki ndamel lagu-lagu perjuangan, Pak. Macane Mbah kula niku piyambakipun ingkang kakung menika kan tiyang LVRI. LVRI menika kan Legiun Veteran Republik Indonesia. Nggih. Lek tiyang sakmangke niku ngarani napa nggih? Veteran, ngoten to? Ah, dadose zaman kula tasih alit menika lek dinyanyekne iki ya mesti gawe lagu-lagu perjuangan. Kula tasih eling sampai sakniki. Kadang lagune sing di lek gendong kula ngoten kalih nyanyi Pring tumpak tumpuk, bumbung tali merang, cilik dibaki buk barang gede maju perang. Apal kula. Perang menyang Betawi turung aman podo Bali, Bali metu elor manggul bedil isi. Pelor saka Semarang ayo kanca padha berjuang krana lila pemuda musuhe. Londo padha mati ayo kanca padha bali menyang desa durung teka wis merdi. Lagune tiyang perang zaman rumiyin kula nganti apal. Napa wong tuwa niku zaman rumiyin lek ngudang putune ngoten kok gawe lagu-lagu perjuangan krana saking cintae marang negara kita Republik Indonesia. Beda kali tiyang sakmangke ngono kadang gendong anake gendong putune gawe lagu-lagu sing viral-viral ning TikTok kuwi ya termasuk karo gendong anake kicau mania. Nggih napa mboten? Ngono kadang le nang anake ngono kadang bapakne mulih nyambut gawe ngono wis lek ngudang anake copo lek nang anake dhewe iki lho lali. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Monggo kita sedaya mengisi kemerdekaan Republik Indonesia menika dengan hal-hal yang positif. Dengan pendamelan-pendamelan ingkang sae, diisi dengan akhlak-akhlak ingkang sae, diisi dengan budi pekerti ingkang sae dan mengamalkan ajaran-ajaran ingkang sae. Aja dadi menungso sing kakean po. Aja dadi menungso sing kakean ting. Bene apa bene uripe barokah. Napa malih zaman sakmangke menika zaman akhir ki diarani zaman edan luwih bejolan untung wong sing waspada lan ngati
nikmati. Mula pertama, kemerdekaan negara kita Republik Indonesia, ayo awake dhewe dadi masyarakat sing bisa syukur. Sinten tiyange sing syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah, jelas ditambah nikmate karo Gusti Allah. Al-Qur'an nyebataken bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Sesungguhnya apabila kamu bersyukur, pasti kami akan menambah nikmat kepadamu. Dan jika kamu mengingkari nikmatku, sesungguhnya azabku sangat pedih. Cara kita bersyukur dateng ngarsanipun Gusti Allah niki kepripun? Di antaranya awake dhewe urip ning alam dunya niki ayo berjuang sing temenanan. Tata carane berjuang dateng ngarsanipun Gusti Allah, melakukan kewajiban, nglampahi kewajiban napa ingkang Gusti Allah perintahaken, tur ninggalaken napa ingkang dipun larang kalian Gusti Allah. Sing sapa wonge kok senengane isik ngeyel, mentengkelek nang pangerane, ra gelem manut nang pangerane, iki tandane menungso ora duwe syukur nang pangeran. Babar blas. Pak, Bu, kula pengin tanglet. Undaan masjid wonten? Wonten. Musala nggih wonten nggih? Kathah nggih? Sing adzan nggih wonten? Sing pujian nggih wonten? Sing qomat nggih wonten? Manten ngaten niki panjenengan sedaya sami mangkat salat jamaah napa mboten? Kadang-kadang. Sing mangkat kalih sing mboten katahan sing pundi? Sing mboten niki kinten-kinten repot napa? Ya Allah, niki jaman sak mangke. Menungso kadang direpotne karo penggawean nganti nglalekne perintahe pangeran. Langgar masjid ya Allah, akeh sing kotong blong. Padahal bangunane ya istimewa, padahal bangunane ya kokoh, padahal bangunane ya ganteng ira karu-karuan. Akeh masjid, akeh musala, bangunane gedhong magrong, bangune pinggir, embong ngarepane ditanduri lombok, terong, tapi kadang nuwun sewu duhur iki lho jamaahe kosong melompong. Paribasan mireng ana sing ngadan, ana sing pujian, ana sing kumat, ngoten kadang ora ndang tandang, mek tekok sing ngadan kae sapa ya Allah. Lek sing ngadan sepuh ngono kadang diaru-ari, walah mong ya sepuh kaya dijarno karo sing enom. Lho walah. Kayak kae bapake sapa sih rek swara wis rapati kuat menggos-menggos ngono kaya dijarno budal dhewe nang langgar. Wong wis tuwa kok ora ben dijarno menang ning omah ngono kae. Ya Allah, sing semontoi lho kadang kok naden ora gelem. Nggih napa mboten? Jaman sakmangke kakeh wong ngaru-ngarui, wong sepuh-sepuh budal nang langgar ngono kadang karo tangga diaru-arui, walah Mbah kok ora sembayang ning omah ae. Hati-hati lho Mbah lek nyabrang ya Mbah, sampean ya wis sepuh. Gek ngono kuwi anak putune nanti sing ngaru-ngarui lho malah ora budal blas. Ning undaan nggih wonten. Kathah. Oke zaman sakmangke langgar musala mau digawe tuwen-tuwen, langgar musala, langgar masjid mau digawe hiasan. Padahal lek bangun semangate gak karu-karuan begitu bangunane wis dadi isine Joko karo perawan nomor 85-90. Subuh isine paring mung 2 larik, iku wae paling akeh 2 larik. Sing kakung-kakung isine 7. Sing wedok kadang 5, kadang 6. Sing nom-nom dikongkon budal subuhan, akeh alasane. Jarene adem, jarene ngantuk. Padahal lek dikongkon jagongan nganti jam 3 ya kuat. Nggih napa mboten? Melekan ngono ngenteni bal-balan nganti sak buyare ya hura-hure.
Begitu dijak sembayang nang musola sikile angel jangkai. Padahal lek ndugani bantengan gedruk pindho ya kuat. Nggih ta? Dijak nglampahi kesaenan, kumpul-kumpul ndugani pengaosan, ngaten iki dikengken lungguh ning ngarep angele ra karuan. Milih nggen kadang nyepit-nyepit, kadang ning mburi alasane napa penak ning kene ana sendenane. Lek orang ngono lek pari-pari basa arepe slonjor-slonjor ora sungkan ngono ta. Heeh. Mas yo ngantuk ora pati ketok teko ngarep lho ta. Menawi pengajian menang neng cepitan, menang neng burian, menang neng mburitan, menang neng petengan. Pengajian nganti buyar jam 12 ngono bingung sing delok jam wis bengi kok ora buyar-buyar lho to. Pengajian. Utawa ana ustad ngaji ning langgar ngono, durung oleh setengah jam mlebokong wis bingung sing menclek ndeleh kiwa tengen. Jane krasane panas bokonge. Kadang mireng nek ustate ngono nganti teklak-tekluk. Meripate ngantuk gulune cengeng. Sirahe kadang karo sikile kadang karo slonjor jarene sikile kemeng. Tapi begitu paribasan ndugeni hiburan, contohnya paribasan ndugeni bantengan ngono ya Allah, teko kari dhewe, wong-wong kabeh padha dibiyak, minggir, aku ra ketok sing dadi sapa, golek nggen ngarep dhewe. Bantengan buyar jam 11 do protes, walah sik sore kok wis buyar. Nggih napa mboten? Lho Mbak Siska napa mboten remen ten bantengan? Lho monggo kemawon panjenengan menawi remen nggih monggo kemawon. Kula nggih remen-remen mawon. Ananging menawi kita remen hiburan, awake dhewe kudu luwih remen malih nglampahi ngibadah dhateng ngarsanipun pangeran. Iki ngono ya sebagian dari perjuangan kita. Kita urip ning alam donya niki berjuang ingkang saestu. Makane kita sedaya sami mireng lirik to. Bekerjalah tuh duniamu seakan kau hidup selamanya. Nyambut gawe kowe kanggo pangupa jiwa, golek pangupa jiwa ning alam donya seakan-akan kowe urip sak lawase. Menungso urip ning alam donya ya butuh mangan, butuh nyandang, butuh papan panggonan. Lha ngoten to. Nanging wonten terusane. Bekerjalah tu akhiratmu seakan esok hari. Kau tiada ngibadah kangge akhiratmu seakan-akan kowe meneh dijupuk karo Gusti Allah. Keduanya ini adalah perjuangan. Mula ayo berjuang sing temenanan. Kadang nuwun sewu menungso kepingin urip penak tapi moh sora. Nggih napa mboten? Awake dhewe jarene kepingin oleh swarga, jare awake dhewe kepingin oleh ridho, tapi dikongkon ngibadah hae emoh. Lah, niki wiwit sak mangke monggo kita dados manungsa ingkang estu-estu ngabekti dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kersane kita sami angsal ridho saking ngarsanipun Gusti Allah. Bahkan nasi daria niki nggih wonten lirike kados ngaten. Merdeka bukannya ya napa Bu? Lagu rumen Bu. Masya Allah niki generasi penerus nasi daria tuh. Awalnya terus pun Ibu. Dengan berkat rahmatnya Indonesia bebas dari penjajahan dan penindasan. Kita syukuri rahmat dengan bersatu. Oh ya Allah, niki ngoten menawi zaman riyen diarani mak-mak sameroh. Merdeka berarti harus membangun, bukan untuk pribadi atau golongan. Terus adil untuk semua, makmur untuk semua, hukum pun berlaku untuk semua. Merdeka bukannya bebas tanpa hukum, merdeka bukannya menang berkuasa. Ngoten toh? Merdeka berarti bersatu membangun. Allah mencintai umat yang membangun. Allah membenci umat yang berbuat rusak. Ngoten toh? Nah,
Allah mencintai umat yang membangun. Allah membenci umat yang berbuat kerusakan. Makanya awake dhewe urip ning alam donya niki ayo berjuang, membangun, berjalan di jalan yang benar, berjalan di jalan yang diridhoi oleh Allah. Jangan sampai kita menjadi masyarakat yang senengane ngrusak tatanan. Entah itu tatanane agama uga tatanane negara. Wong sing rusak tatanan ngapunten bakale cilaka. Mula berjuang niki ayo padha berjuang ning dalan sing bener. Mugi-mugi perjuangan kita diridhoi Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Sing nomor 3 Kanjeng Nabi Muhammad. Di samping piyambakipun akhlake mulya, perjuangannya istimewa. Sing nomor 3 Kanjeng Nabi Muhammad piyantunipun Nabi Muhammad niku kalem, lemah lembut, ucapannya dijaga. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad benar-benar istimewa. Lek kita ancane cinta Kanjeng Nabi, yo ayo awake dhewe niki belajar dadi menungso sing sabar. Menungso sing sabar insyaallah rezekine jembar. Amin Allahumma amin. Kok awake dhewe paribasan ngraos rezekine kok ciut mergo kurang sabar. Nggih napa mboten? Zaman sak mangke niki lagi kathah sanget wong kurang sabare njaluk menange dhewe. Zaman akhir niku wau akeh pangapunten wong rodok sugih nanging rapati loman. Nggih napa mboten? Akeh wong rada ngapunten ekonomi pun biasa-biasa ning yo rapati sabar niku zaman sak mangke. Mangkane ten ngajeng mau kula sampaikan zaman sak mangke niku zaman akhir iku diarani zaman edan. Sampai kesabaran kita kadang juga diuji. Misalnya ngaten Bu, nuwun sewu. Wonten woro-woro ten musala injing-injing jam 7. Kepada warga masyarakat khususnya Desa Undaan RT 9 RW 03 diharap kedatangannya nanti pukul 13.00 di Balai Desa Undaan karena akan ada pembagian sembako berupa beras 20 kilo, gula 10 kilo, dan minyak 4 liter. Diharap kedatangannya jam 13.00 di Balai Desa Undaan. Demikian biasanya ya apa menyampaikan. Demikian pemberitahuan yang dapat kami sampaikan. Ada kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wah, Pak RT nyiarne neng musola jam 7 isuk dikongkon budal jam 1. Ngono kadang jam 11 kilo wis padha budal kabeh. Nggih napa mboten? Krana kurang sabar dikongkon ngantri ngono kadang ya wis uyel-uyelan nganti tukaran sak tonggowan. Nggih napa mboten? Sabare diuji. Wong sugih yo sabare diuji. Zaman sak mangke akeh wong diarani sugih, bondo donya ana ning ora pati loman. Nggih. Zaman sak mangke akeh wong sugih, yo ora kabeh, ora kabeh. Akeh wong sugih sing isih loman. Akeh wong sugih sing ora bisa dadi dermawan, akeh wong sugih sing rada eman. Apa maneh paribasan ana acara pitulasan ngene iki dijaluki sumbangan ngono kadang ya sik perhitungan. Ana Pak RT moro, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa te kowe kok wis teko neh. Pak RT ini durung ngomong iki lho wis diseneni. Anu badhe nyuwun tarian. Tarian apa neh? Urip nang RW 3 liyane tarian. Nggih niki badhe wonten acara niki pengaosan mulutan. Lah sing winginane iki tarian napa? Nggih sing kala winginane tarian damel nika, damel
damel santunan kan niko Pasuruan niki njeng ben niki mulutan. Mari mulutan tarian apa neh Agustusan. Yo ngalah teh mbok yo sekali-kali iki yo aja tarian. Tok ngono iki. Masih kene yo akeh butuhe. Lah dos pundi wong niki nggih sampun kesepakatan sedaya. Ngono lho kadang ya Allah RT niki diseneni disia-sia. Kandhane dadi RT iki sora. Sora sakne. Bayaran ora eneng. Oh sakniki enek. Oh Masya Allah istimewa. Ning kadang masih bayaran nenek, kadang yo ora pati sepiro. Nggih napa mboten? Bayaran masih eneng ngono kadang yo isih kalah karo semon-semonane mak-mak. Kalah karo gegerane mak-mak. RT yo ora melu duwe bengkok. Ning ya Allah sing nyeneni mak-make kaya mentolo. Mari ngono abahe ngetokne dhuwit maringi iuran, dikeki dhuwit 50.000 karo abahe. Dikene RT. Umike bojone semonto teko mburi. Ngono kuwi susu ana teh. Susui pinten ngoten. Karo RT-ne disusui 10.000. Lho ya kurang. Lho pinten susuke 47.500 ngono ya. Lah ya duit 50 dikongkon nyusui 47.500 lek gawe iuran lah kok nemang ngekeki mung witi 2.500 niki zaman sak mangke. Akeh wong diarani duwe tapi sik kurang loman. Berarti niki kan kurang sabare. Nggih napa mboten? Padahal Gusti Allah bakalan maringi rezeki ingkang berlimpah ruah dumateng sinten dumateng tiyang ingkang loman, tiyang ingkang dermawan. Ora ana ceritane wong melarat niki ora ana ceritane wong melarat perkara sregep sedekah. Mula sedekah niki juga termasuk dari perjuangan kita ning alam donya. Ayo pada berjuang sing ikhlas, ayo pada berjuang sing temenanan. Jarene kepingin oleh ridho, jarene kepingin selamat, jarene kepingin dicintai Gusti Allah. Mula napa ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi, ayo pada dilampahi. Kanjeng Nabi Muhammad selain sabar, Kanjeng Nabi Muhammad dermawan. Loh, bahkan menawi suro, Kanjeng Nabi Muhammad ngempalaken bocah-bocah yatim piatu, diajak makan-makan enak, diajak seneng-seneng enak. Ngono lho kadang awake dhewe menawi suruhan santunan niki yo ngalah ngekekine 5.000-an selfie-ne ping 17. Amplop 5.000 selfie ramari-mari. Halo guys, hari ini kita lagi santunan bareng yatim-yatim kita. Allah Karim. Niki, dadi mulai sakmangke monggo ditata bareng-bareng. Lajeng Bapak Ibu ingkang kawula hormati, Kanjeng Nabi Muhammad selain perjuangannya, selain akhlaknya, selain sabarnya, selain dermawannya, Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun ibadahnya juga istimewa. Makanya ten ngajeng wau kula emotaken langgar masjid aja nganti dikosongno. Ayo kita memakmurkan musola, memakmurkan masjid, memakmurkan musola dan masjid tidak hanya kita dengan berjamaah sholat saja di situ. Ananging kita sakit ngerameaken musola, ngerameaken masjid dengan membuat kegiatan-kegiatan di dalamnya. Contohnya paribasan malam Selasa burdan, malam Kemis tibaan, malam Jumat tahlilan, musolai rame, masjidnya rame, Masya Allah, wong Jowo iki lho nyawang melo ayem, nggih napa mboten? Aja mung gedhe panggonan ngibadahe tok, tapi ora ana isen-isene. Subuh rong larik, duhur ora ana babar blas. Mergo isih repot nyambut gawe, asar sing ngintreni bocah ngaji, maghrib mulai ana, isak wis kelong maneh. Niki ayo dimakmurkan, ojo sampai awake dhewe niki tambah tahun ibadahe tansaya mundur, kudune tambah tahun tansaya semangat ngibadahe kados ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki sampun napa terus? Tasik terus? Ngantos jam pinten malih? Berarti niki tenan buyar sampai jam 12 tenan? Nggih ngeten panitia. Leres? Niki panitia sampun sampun siap pitungan malih. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaya wis tipe mangsane. Okeh manungsa meh nglali kewajibane,
langgar masjid meh kari bangunan kitab Al-Qur'an jarang dikatekke pemimpin meh do ilang adile duwe gelar mungkari arah wong sugih meh do ilang loma fakir miskin meh do ilang sabare iki piye terusane pripun terus amarga kipiye kahanane zaman kok kaya ngene aku mone nggo tameng sak penake mula ayo sing iling nang pangerane ayo lagu terakhir iki Cak Wih, berat mak. Wih, berat mak. Moraimu. kaya wis tiba mangsane akeh manungsa lali kewajibane langgar masjid mungkari bangunane kitab Al-Qur'an jarang dikatake pemimpin meh do ilang adile duwe gelar mungkari arane wong sugih meh do ilang lomane fakir miskin meh do ilang sabare iki piye kahanane zaman kok kaya ngene aku mone nggo tameng sak penake mula ayo sing iling nang pangerane Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana adadama daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi sallu ala nabi Muhammad. Para rawuh ingkang kula hormati ingkang terakhir kita menika kedah ngengeti menawi urip ning alam donya niki mung sedhela mula
penggawean Allah ayo padha dipreni, ayo padha ditobati, kemaksiatan ayo padha didoi. Urip niki tambah dino, tambah minggu, tambah ulan, tambah tahun, bukan tambah ngolor umur kita, tapi jelas setan saya nyedekne kita marang patine dhewe. Terose dandang kulone sering kula sampaiaken ten pundi-pundi kula jagongan urip iki ning donya tan lami upamane seteng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae tan wurung nuli manto mring wis mane asale uni hing mangkaca samar sangkan paranipun ing mangka padha weruh yen asale sangkan parandu ing uni aja nganti kesasar urip ning donya tan lami urip ning alam donya ora suwi umpamane jebeng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae kaya wong budal nang pasar ora kira menang ndek pasar tok tan wurung nuli matuk mring wis mane asale uni mesti bakal mulih ning omahe dhewe-dhewe. Ing mangko aja samar sangkan paranipun ing mangko padha weruh yen asale sangkan parando ngene aja nganti kesasat selama urip ning alam donya aja nglakoni urip sing kakehan polah aja nglakoni urip sing kakehan tingkah bene uripe barokah. Niku paribasan dibuka kali cara pewayangan hing samangka sikek gantiya Kang Winersita keparenga si kecil mungil ngudyar gagasan so perdata pitana anenggih pundi to Kang Kaiko adidasa perwa eko sawiji adil weh dosa 10 perwa wiwitan miwitan ingkang kacariosaken senadyan to kathah tintang Hyang Maha Kuwasa kang kasangga perti kasumengan hing angkasa Allahumma sholli ala Muhammad. Niki pancene meh jam 12 Pak. Niki kirang-kirang setunggal jam malih. Niki wis pancene gunungane metu. Biasane kan ngoten. Pramila kita kedah imut bahwa Gusti Allah Subhanahu wa taala dawuhaken wonten Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kamu umat Islam adalah umat terbaik yang dilahirkan untuk manusia karena kamu menyuruh berbuat yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar dan beriman dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita tansaya mantep iman takwanipun, mugi-mugi kita sedaya dipun tebihaken saking balak lan musibah, mugi-mugi kita sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan dipun paringi keselamatan donya dumugi akhirat. Niki bagian doa kersane dipun aturaken kalian Ustadz mriki, kalian sesepuh mriki, pangapunten kula tak makmum kemawon, panjenengan jangan pulang dulu sebelum ditutup dengan doa. Ana punten dhuwur meja. Boys. Ana punten dhuwur meja. Mangan kupat gantine sego. Cekap semanten atur kawula pilih lepat nyuwun pangapura. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.